Kowe mau ado sora to? Kuning. Gelem ya yo. Aja ngono kuwi to. Ah, wes. Ah, ora to. Wong kuning. Ketoke wedi bol bocahke wis pengalaman. Dubeng-ubeng. Lah pabrik niku kuwi. Iki ya ora mengkur ngancani le blonjo. Nah terus ngancani ngopo? Ngancani sak metenge. Nggih. Piye? Kowe iki ngopo to kok ngrembug kaya ngonoan iki? Konoan ki apa to? Lah kuwi mau nganggo sak metenge sak. Aku rung weruh rupane yo. Ora entuk seru-seru. Ora sah seru-seru. Piye nek keseron yo? Lirih wae. Oh lirih wae. Iya. Sut. Maksud ki apa? Iya. Lirih. Jeneng aslimu ki nek aku ngundang Ut. Ut. Apa sing panggilane muni maktuk barang ki apa kuwi? Oh, cecone kowe isih perawan yu. Nek kalih kula berarti ya ponakan mawon nika. Ya saiki ponakan, cuk gedhe sithik dadi penakan. Iya. Laren sik sawetara. Heeh. Awake dhewe ya nggone nyambut gawe iki aja mempeng-mempeng. Ya. Ning kudu semangat ngono. Ya. Mergo nek kemempengan kuwi biasane kok bare-bare sok kekeselen. Ya. Nek kekeselen kok ujung-ujunge pijet. Iya. Tambah-tambah lambemu. Heeh. Bagi iki awake dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan ana ing laladan dusun Piring Sri Hardono Pundong Bantul. Wo ngono. Heeh. Acarane ya iki pentas pertunjukan rakyat. Pagelaran wayang kulit dengan tema perlindungan data pribadi dalam layanan publik lakone Wirata Parwo. Wo ngono. Heeh. Piye kok iso sing dipilih lakone Wirata Parwo? Ya mergo nalika semana jane bapak panitia apa njaluk iku pamrayogel karo aku sing kira-kira sing lakon sing menceritakan tentang nyimpen data rahasia cara carane gampangane kasarane ngono utawa dokumen rahasia
sewijining negara kuwi lakone apa. Nah iki tak critani lah tadi iki jroning negara Wirata kuwi ana sing padha lagi do nyamar. Ha kuwi padha ngewangi ateke kraton negara Wirata. Sing nyamar sapa? Ha ya wis mengko nek tak omong kene-kene kok ndak bar limbukan kok do bali. Pamrih ben delok sewengi ben weruh sapa ben padha priksa sapa to sing nyamar iki sapa. Wong ngono ya tadi kuwi nek ngasih mengko konangan kuwi mengko bakal datane kuwi mau bakal bocor. Wong ngono ya untunge lho iki jaman wayang Purwa kuwi urung ana sing jenenge teknologi. Heeh, ning nek diangkat ning jaman saiki lakon iki ya ana. Nyatane wingi saka Kominfo wingi ya ndelalae lho ndelalae ana sing ngehek ngehek ya diletas cara carane terus datane dibocorke aku nggone sapa wae mus HP-ne sapa-sapa dadi sing maune saka misale ngirim video ning si Atok dadi tekan si Z kuwi bahaya kuwi kuwi data pribadine ora aman ateges urung terlindungi lah ning mengerti kedadian-kedadian kala wingi kuwi nalah tekan sprene iki ana sing akeh marak kejadian-kejadian cara kancane Mas Oki kuwi wingi M banking-e kesedot kabeh saldone. Lho kok iso? Ya mergo dikirimi link nggon WA ta. Heeh. Kaya cara-carane kuota gratis 35 giga ngono kae. Ha kuwi dipencet dadi dipencet kuwi mau kuwi otomatis data sing saka nggon HP sing pencet link kuwi mau kuwi ngisi kabeh ning nggon website kuwi. Ngono ya cara-carane nek jaman saiki iki kuwi jenenge website phishing. We kok reti, reti wong aku ya tau gawe website kuwi. Ora lara-lara ya ya. Karang ya game to, heeh, game terus aku gawe top up Mobile Legend gratis. Klik link ini aku bakal entuk 1000 diamond milih pirang diamond aku kono ning kono ki login engko email Facebook karo kata sandine mengko dilebokke ning nggon apa kolom pengisian kuwi heeh lah engko otomatis bakal jedul ning nggon HP-ku aku gari di login carane carane wis aja engko ndak do bahaya iki ora kena engko bain-bain aku ngene iki ya mung kanggo edukasi tok wae wong ngono ya ngono kuwi jaman saiki iki akeh kejadian-kejadian kaya penipuan-penipuan ngono kuwi akeh wong nah nek ngono wiyaga-wiyaga iki ya kudu padha sing ngati-ati ya iya tenan kene ora ngati-ati tenan gur terciduk tenan karo Kominfo ha iya lah ya to mulane kuwi ya ah kejaba saka kuwi ya kegiatan iki hasil saka kerjasama antarane Direktorat Jenderal Informasi Komunikasi Publik Kominfo RI dengan DPR RI. Dalam hari ini Dr. Andes Haji Sukamto selaku anggota Komisi 1 DPR RI Dapil Daerah Istimewa Yogyakarta. Wo ngono Mas ya. Mula kanthi acara iki ya iki sejenis sosialisasi utawa mengedukasi karo masyarakat supaya ne luweh ngati-ati nggunake sing jenenge media sosial nggunake sing jeneng teknologi jaman saiki ya pancen bener canggih ning nek ora ngati-ati le nganggo mengko iso kejlomprong pakasane akeh jo kasus-kasus penipuan kang ngasih kecekel polisi aku kuwi mergo kuwi ya mergo saka pokal gawene dhewe ya kuwi mau kaya website website phishing kuwi mau ngisi nomor rekening nah saiki modele ngono kuwi ngisi nomor rekening karo pin nomor rekening terus dilebokke engko moduse kaya entuk saldo baru utawa ngijolke opolah top up opo-opo kuwi lah ora mudeng aku ya lah mengko malah sing ning nggon apa perangkate ning nggon desktope sing gawe website kuwi engko jedul nomor rekening karo pin akun rekening. Lah engko gampang banget arep njipuk duitmu piro? Wah, wow, les. Entek karo sing penipune kuwi. Wong ngono ya. Tur sing angka loro kejaba saka kuwi
Iki berkaitan karo data pribadi sing bocor. Iki aku yo mbeng ngomong. Iki ngati-ati wae. Ya. Iki cara-cara teknik informatika. Wah, mudeng-mudunga wae aku ki mudeng. Cara-carane tadi misale iki, aku ngirim video wayangan. Itu ngerekam wong jogetan wae lah, wong jogetan pas wayangan nang HP-mu. Lah bar kuwi ndelala. Aku nggon HP ku ki tak hapus untuk semua orang. Lah mesine nggon aku ora enek to liwat WA, ora enek wis kehapus, ning HP-mu ya wis kehapus. Ning sadurunge aku ngirim video ning HP-mu, kuwi ki luwih dhisik ki videone ki cara-carane muter segitiga ngono. Dadi iki sing nggon aku kene set, iki munggah sik. Munggah videone ki kesimpen ning kene iki sik. Neng kono kuwi iki sing jenenge server data pribadi ku ya ning kene iki. Dadi mbok ning kene iki dihapus, nek wis munggah ning kene arepku kene wis dihapus, kene ora ana, ning kene isih kesimpen. Ha kuwi kala mangsa kapan-kapan dilacak, kapan-kapan di-backup jedul kabeh data-datane. Wo ngono ya, dadi saka kene terus munggah ning nggon sewijining server penyimpanan iki mau terus lagi ngirim ning nggon HP-mu ngono kuwi. Nanti sing dihapus ki gur nenggon sebelah pihak desktop kene karo desktop kono. Nek neng kene isih ambok tekan kiamat tetep isih. Ngono Mas, ngono. Dadi ya kaya-kaya ki cara-cara nek HP-ne do di backup kabeh ngono kuwi jedul-jedul gambar-gambar sing bangsa ngono kuwi jedul kabeh. Tenan kuwi tenan. Biasane sing bonang ngono kuwi. Terus sing nyaron kuwi. Walu-walu sing jaipong kuwi bahaya tenan. Kuwi misale HP-ne dikumpulke ning Kominfo no di backup kabeh, datane metu kabeh kewirangan. Ayo. Ya wis pokoke awake dhewe nderek mangayu bagya. Awit saking Kominfo dalu punika ngawontenaken sosialisasi edukasi tumrap sedaya warga masyarakat. Pamripun supados sedaya tansah ngatos-atos nggenipun ginakaken mesdos. Medsos, media sosial supaya ini lebih ngati-hati. Iya Mas, ya moga nih ya apa mungkin yang seneng orang sak madya ini mesti tundone ora apik, tundone ora becik. Mulane kuwi ya ngatur ke sugeng rawuh nang ngarsane dalu mengiki dihadiri karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Sukamto minangka anggota komisi 1 DPR RI Dapil Daerah Istimewa Yogyakarta. Uga lenggah menjalipun Profesor Dr. Andes Bapak Henry Subiakto SH MA Akademisi Universitas Airlangga. Uga rawuh nyari Bapak Amir Syarifuddin minangka anggota DPRD DIY. Nyaripun Bapak Muhammad David SPT minangka anggota DPRD Kabupaten Bantul. Oh ngono ya, matur sembahun. Mengiki alhamdulillah penonton tumpek blek. Iki penonton YouTube yo alhamdulillah yo mencapai nek 1000 wi ana koyoke. Lho ora wis ana sing ngeteri panganan to saka mburi. Iki piyai tresno iki sing ndek angkringan lho woe. Iki sing ndek angkringan biasane mesti nek nyawer aku rek. Karo rokok sebungkus biasane. Matur nuwun ya, muga-muga ora lokak malah sansaya kebak. Amin, rezekine lancar. Bintang tamune sapa mbeng iki Mas? Ya sik to ya aja keburu-buru. Ya sapa-sapa sik karo warga dusun Piring Sri Ardono Pundong Bantul kene iki sing mbeng iki sing lenggah ning kono kae ana Mas Heri, terus ana Mas Karso, ana Mas Pagimin, terus kae ana Mas Ngatino kae lenggah ning kono. Terus Mas Mas Yuda yo lenggah, terus Mas Ngatimin yo lenggah. Apal karo wong kene? Yo kur tak sampar mbok menawa enek sing jenenge kuwi. Sito-sito ora yo enek to jenenge kuwi. Ngawur ora iya. Uga pemirsa YouTube kabeh wae sing padha mriksani padha nobar ning daleme dhewe-dhewe. Iki jane YouTube ki nek ora ngejane padha nobar, nglumpuk dadi siji iki penontone akeh. Lha dadi wong ki nglumpuk dadi siji, wong 1000 nglumpuk ning sanggon ya gur sing nonton tercatat ning YouTube ya gur siji. Wah ngono ya, uga sapa-sapa kanggo Mas Daga Lovers, uga keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Lan kabeh wae mbengi ki sing mriksani ning kene utawa sing ning dalem.
uga karo iklan kaos iki kanca-kanca nggawa kaos. Kaos apa? Ya kaos merchandise official by Ansor Laras. Ngono iya. Neng nggon kru streaming, mbuh neng ndelik koyoke. Regane ya takok dhewe karo sing dodol. Sing dodol ayu. Weh, tenane ya. Tenan. Sing dodol ayu, dhisik, nek saiki lenang sing dodol. Wah. Marahi ciyot ora. Ha iya. Bintang tamune sapa mbeng iki? Alhamdulillah mbeng iki awake dhewe disengkuyung karo penjane pepundhenku. Ya aku penjane Ki Warjudi utawa Mbah Warjudi. Weh, alhamdulillah ya. Disengkuyung karo pepundhen. Ha iya. Terus karo sapa meneh, Mang? Karo Mbak Uut Salsabila. Weh. Mbak Uut Salsabila ya idamane Wiyoga. Ha iya. Aja ngono kuwi to, gak aku ngisen-isen kae lah. Sepoti Mas. Ayo kanca-kanca arep apa? Slendro apa pelek? Terserah. Monggo kamure cinta kanca aku. Piye iki lek arep omongan. Halo. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu Mbah Warjudi. Sugeng dalu. Wah, alhamdulillah dalu. Sugeng dalu putuku cah bagus. Wah. Pernah putu nggih nek kalih. Putu. Patute putune. Putu kula. Nek kalih kula berarti ya ponakan mawon nika. Ya saiki ponakan, cuk gedhe sithik dadi penakan. Iya. Dutek sing iki rembugane iki kepenak. Kepenak nggih. Niki ra di tebe mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa malah jauh di mata dekat di hati. Nah, apalah artinya jarak? Kalau ternyata tetap di hati. Nah, iya. Tapi bohong. Kuwi nek jarak jauh ya ta. Nggih. Nek jarak kepyar. Napa niku? Mendemi. Matur neng ngersane Mas Putu nggih. Mas Putu sapa asmane? Ki Yusuf Ansor. Khairuddin, Adik. Nggih. Yusuf kuwi nama yang paling cakep. Wah, ganteng ya. Nek nom, nek putu ya Yusuf, nek tua aku. Weh, tadi tulang kue nanti. Aku wis kompak banget. Kok kita terima nih? Ya. Aja do gumo nek putu, Mas Putu Yusuf kui laris ya ta kerpenta sampai di mana-mana karena nama berikutnya ke Yusuf Ansor. Ansor yeah. Itu artinya kalau tidak salah itu sahabat Nabi. Yeah. Kaum penolong. Nah, iki agak bengiki muncul nama Yusuf Ansor. Ansor adalah sahabat Nabi. Yeah. Mula. Ki. Yusuf Ansor. Iya. Nah, biarpun saiki wis jaman saiki to nanging saben si Mas Putu Yusuf Ansor kuwi tampil mayang wis penonton tumplek blek saka ngendi-endi ya to saindenging piring wantek mengidul krik lampet brungat kimpul anggota Parangkusumo nggih. Alhamdulillah nek niku nggih. Aja salah tompo. Nggih. Parangkusumo kuwi parang itu senjata. Nggih. Kusumo itu bunga atau kembang. Sopo sing arep berkembang uripe kudu duwe senjata. Nggih. Pengen berkembang kudu duwe senjata. Enten contone mboten nek. Enten. Napa Pak Pak? Contone piring. Piring niku ajang. Ajang.
wadah sego. Wadah sego, lawuh. Ya. Piring kuwi dadi ajang desa piring, dadi ajang pergelaran kesenian wayang Purwo dengan dalang Ki Dalang Mas Putu Yusuf Ansor. Nah, ayo to nek tepuk tangan kesing ya. Tangan nggih nggih. Piring duwi dadi ajanging seni lan budaya nganakake pergelaran wayang Purwo kanthi dalang Mas Putu Yusuf Ansor. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Nggih. Jenenge keplok ning Ikhlas Lillahi Ta'ala. Sing kagungan gawe sapa? Sopo, kok sopo? Sopo, Pak Warjudi, ampun sopo. Mbak iya. Gelo, nek gelo Mas Putu kula wis dionekke ngerti nek geganjel untu. Lah kula mboten matur ngoten to nggih. Menika dipun wontenaken diselenggarakan oleh Dijen Kominfo, Dijen IKP Kominfo, bekerja sama dengan DPR RI, nggih, tepuk tangan untuk kita semuanya. Pak DPR nggih rawuh menika. Sing dipangarsani dening Bapak Bapak Haji Sukamto. Sukamto. Nggih. Piyayine bagus. Ku nek jejer karo aku Kakang Adi. Bagus sih Pak Kamto kuwi ora ming ning tata lahir, ning batin. Tegese cedhak karo Gusti. Gusti kuwi baguse ngati. Nyatane Pak Kamto kagungan gawe kaya ngene kuwi sing nonton akeh banget tanpa diundangi mak guduk piyur. Guduk piyur. Iya. Mergo saka murah hatine Pak Kamto. Leres, tepuk tangan. Nah, biasa. Berkesenian boleh. Ya. Kudu nek nganakke panggung sak meneh jembare, kerak nganggu kerja bakti to. Ngangge. Ada lagunya. Wah, napa niku, Mbah? Larase pelok patete barang. Mesti isane gugur gunung. Aja nganti awake dhewe omong dhewe diwangsuli dhewe kaya Mas Putu Ki Dalang Sumansor. Ning kanca-kanca wiyaga iki bagus-bagus indene ayu-ayu. Ning kono iso syukur awake dhewe iso membantu melakukan gugur gunung. Kerja bakti jangan dilupakan. Atas murah hatinya Pak Kamto, mari kita sehat, sehat dan sehat. Hayo gugur gunung. Gugur gunung dadas ngeten. Nyanyi sareng-sareng monggo nggih Bapak Ibu. Yo barang gonokor. Thank you.
gotong royong nyambut gawe. Menika mewujudkan persatuan nggih, persatuan dan kesatuan. Dan kesatuan. Kekompak gamelan niki wis persatuan dan kesatuan. Niki. Oh nggih. Nek ditabuh dhewe-dhewe ora apik nggih. Heh? Nek ditabuh dhewe-dhewe niku mboten sae. Apik ning gamelan weton gembira loka. Le nabuh neng perapatan. Oh nggih. Nek dong ora ana tanggapan. Oh nggih. Kaya bakul es nika? Heh? Bakul es nika nggih. Es lilin gelem po. Kula. Es lilin. Purun. Purun. Enten. Ning cilik. Boleh. Enten mboten. Ana aja ujug-ujug nawani es lho. Ana ning rada gedhe gelem. Purun. Es Apollo. Kaya apa niku nggih? Jaman biyen saiki wis ora ana es Apollo. Oh, ning nek kaya ana. Es Apollo niku rak sing nggih dawa niku to? Ya sok dawa sok ora. Kok dawa sok. Ya ajek ngoten lho. Arep kadang kala. Arep. Eh, kok terus ngopo to jenengan iki? Kok terus es ngesake es ora kok nyutnya ngene. Tembang gelo. Piyaga iki nek pimpinane apa? Dalang sing agek metu madune. Nggih. Weh. Pripun? Iki ana hubungane karo Kanjeng Kyai Tawon. Weh. Ngentuk. Terus tawon lho. Tegese madu iso gawe kesehatane sak kanca wiyaga karo sinden iki ya ta. Nggih. Mergo larise Ki Dalang Yusuf Ansor, kanca-kanca sing maune kurang sehat ekonomine dadi lan sehat. Leres. Aja nganggep nek Mas Putu ki bayi wingi sore ning iki pimpinanmu ya, Cong. Nggih. Ambek cilik ki dalang lho. Nggih, dalang ki aja kleru tompo nek ngudal-udal piwulang. Lah napa? Sing bener dalang kuwi wulang Weda. Lho ada Weda, Alkitab Weda Ramayana. Oh. Alkitab Weda Mahabharata. Nggih. Ya ta? Ada Alkitab Weda Tripitaka. Ada Alkitab Weda Bhagavad Gita. Kepiye to aja to anggap nek aku ki. Kula mboten nyangka nek jenenganku ternyata wawasannya itu luas lho. Wah, luar biasa. Wah, jan kiwar judi. Yeah. Senior ketoprak Ngayogyakarta. Yeah. Alias bintang 7. Weh. Bintang tamu. Eh? Bintang tamu. Ah iya kuwi acarane ngasline bintang 7. Oh, ngoten. Babine nantang untune maju. Alah. Seneng ora ya ta? Pripun? Seneng ora? Awake dhewe bengi iki nomor 1. Nggih. Ndongake. Ndongake. Pancer sing duwe gawe kuwi penjenengane Bapak Haji Sukamto. Pak Sukamto. Sukamto. Nggih. Supaya diparingi bagas waras. Amin. Wilujeng ya ta? Langgeng awet le dadi pengayomane rakyat. Leres. Oh, angel lho. Golek sing tanggap kaya Pak Kamto ngene iki angel. Nah, iki nek arep mempelajari ilmu akar daun ya Pak Kamto iki. Ilmu akar daun. Ilmu akar daun. Iki badhe dipun wedar napa niki? Ilmu akar daun niku akar tegese apa? Oyot. Daun tegese apa? Godhong. Nah, sing ngetokke godhong kuwi saka kekuatane sapa? Perjuangane sapa? Sinten, Pak? Oyot. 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 Iso nggedhekke wit perjuangane sapa? Oyot. Iso ngetokke godhong? Oyot. Oyot. Iso ngetokke kembang? Oyot. Oyot. Osong iso ngetokke woh? Nggih, oyot. Oyot. Oyot utawa akar tidak pernah tanya kapan aku akan jadi daun. Weh. Kapan aku akan menjadi bunga? Kapan aku akan menjadi buah? Oyot tidak pernah menanyakan, tapi bisa menimbulkan daun sekian banyak menjadi pangayoman sing dongeyup karo Pak Kamto. Menjadi bunga, rakyat sing dipimpin Pak Kamto iso berkembang. Leres. Wah. What? Atas perjuangan Pak Kamto sing ora diketok-ketokke kaya oyot bisa membuahkan yang terbaik bagi warga masyarakat Piring dan sekitarnya. Wah, nggih nggih. Iki tamune ya DPR. Leres. Pak Amir Saifuddin. Pak Amir nggih nenggani. Pak
David nggih nenggani. Nenggani. Nek asline iki ora Amir Syekhuddin. Lah sinten? Amir Ambiah. Tegese ganti-ganti lho. Tegese Ambiah kuwi ya ya ora mbedakke siji lan sijine ngono lho. Nggih. Lah mulo antarane desa piring kuwi iki antarane wadah lan isi. Wadah kuwi negara lan panguwasa, isi kuwi kawula utawa rakyat. Bengi iki sing dadi pancering negara lan panguwasa seni lan budaya pagelaran wayang kulit dengan Ki Dalang Yusuf Ansor itu Bapak Kamto. Nggih. Nah, reh ning panjenengan iki ngagem nama Haji. Nggih. Ngelingke karo awake dhewe ada lagunya. Larase Selendro patete songo pepeling. Pepeling. Oh, pepeling ya ta. Pinangka kagem pengeling-eling. Nggih. Reh ning panjenengan suarane ya apik. Dibawani. Dibawani. Nggih. Aku nek ngengetke sampean mung nglirik kok. Lah napa nglirik ndemok nggih mboten napa-napa lho. Demok apa ta, Cak? Sing mburi iki apa ya? Ya kene iki karawitane Ansor Laras Pak Warjudi. Nggih, Ansor Laras. Nggih, yogane tesih num-num. Ansor sahabat Nabi Laras menyesuaikan. Nggih. Ya, mula bener nek diaturke lagu pepeling. Nggih. Ya ta, gerak cepat. Cepat. Buka kendang apa bawa? Derek. Bawa riyen. Pripun penonton, Mbak Uut bawa mboten? Bawa apa ora? Bawa, mboten melu. Mbak Uut niku ayu mboten? Nek kula bagus apa ora? Kula mboten matur lho. Ah sing takon aku mesti ora, nek sing takon panjenengan mesti bagus. Nggih. Pak Warjudi bagus mboten? Cobi, Bapak Ibu, kula nyuwun pirsa nggih. Pak Warjudi menika bagus napa mboten? Bagus apa ora? Bagus apa ora? Ayo, piye? Bagus napa elek? Iki jenenge masyarakat sak desa piring sak kiwa tengene iki jujur kabeh. Jujur, jujur semulur. Ning ampun. Jujur ta Mas Putu nggih? Jujur. Nggih, Mas, jujur. Kita tidak usah melihat dari casingnya. Oh. Yang penting sinyalnya. Aku marep casing ditutup eh. Napa casing iki? Casing kamar mandi. Oh, kamar mandi. Nggih. Bawa-bawa. Nggih. Gentosan nggih, Pak Warjudi. Gentosan. Kapan nggih, Pak Kamta? Gentenan ta iki? Nggih. Kula dhuwur sampean ngisor. Weh. Cengkok ngono lho nek kula cengkok dhuwur panjenengan cengkok ngisor. Oh, nggih. Siap. Nggih. Pinten Mas e? Rukun. Rukun Islam. Kang 50 niki. Kok angkat mersapi suara kok kok ngene iki gek piye ya napone gek piye suara kok iso napa Kang Lima puniki terus ketindakna aja padha ditinggalke jenengan nggih sae ngoten kok swanten ne sae sanget rungokke suarane wae aja didelok rupan lha jenengan ki nggih mboten napa nggih sae ngoten nok nggih nok sing salah ki simbok. Lah simbok napa? Dek ngetengke aku ki salah. Oh salah pripun? Idam iwak garangan. Kayang idam kok ya aneh-aneh. Mongko lahire bayi kula ki ora umume bayi. Lah pripun? Lah umum nek umum ki ra bayi lahir niku umume sing metu sirah dhisik. Lah nggih. Kula riyin sikile.
Monggo bapak niku agek neng sawah. Nggih. Rak le ngeden kagol. Terus bayi arep metu bapak mule. Nggih. Nandak-ndadak disundang gondelan pundak terus niku ngeden tenanan dibantu karo bapak. Nggih. Ceprot bayi lahir bayi gusine bayi iki kecuwak. Tadi masuk kan. Kecuwak patokan guwa asmara. Kecuwak nang. Guwa asmara ki napa e? Iku ajen marai anu nyantol. Eh diteruske le nembang ndak tekan ngendi-endi wong nembang pepeling kok dicampuri warna-warna. Nyantol. Napa tak cakepane napa? Aja padha ditinggalke. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam. Puniki. Puniku. Puniku. Nanti bo'u. Oh nggih. Rukun Islam puniku. Nggih, nanti bo'i iki i. Rukun Islam puniku. Sahadate kangongko siji penjenengan kangongko loro salat dene kangka Ramadan nindak no poso kapat zakat ping limo ibadah haji tutup Pak Warjiti rukun Islam sampurno matur nuwun bawanipun pepeling nggih monggo Mas Kimbul. Yeah.
lelagon ingkang mawi tuntunan nggih, tontonan ugi saged kangge tuntunan. Uga diserat nenggon rasukan takwa. Kayata Surjan. Surjan. Surjan jangkep kene nganggo belah banten. Nggih. Kae ana benike 5 sisih. Oh, iki gambarake rukun Islam. Islam sing kene nggon gulu telu ping pindho dadine 6 kuwi gambarke rukun iman. Terus sing kanan kiri loro iki gambarake kalimah syahadat. Sing neng jero telu ditutup. Wah, nah, wong urip kuwi percaya karo sing maha kuwasa, pinter di kaya ngapa ning kudu iso nutup telung perkara. Setunggal. Napa niku? Nutup rahasiane dhewe. Nggih. Angka loro. Nutup rahasiane wong liya. Nggih. Angka 3. Nutup rahasia Tuhan. Nggih. Berjiwa ketuhanan jangan sampai kena godaan jiwa kehantuan. Kan ten jiwa kehantuan bar. Kowe ngucapke kula pun nate mireng. Nek kowe muni Tuhan ping 100 subo sing kari dhewe ra iso kuwale. Tuhan. Mulo kan. Kok terus diwale lho kala. Nah, kowe nek ra diwale ya gelem. Iya. Gelem senenge diwale ya. Niku. Ah, iya ta. Kemreneng nek ra diwale kemreneng. Piye, engko darane ngajari sing ora-ora mergo apa kok lagu pepeling iki tansah diaturke, ya ta? Nggih. Sebab awake dhewe kudu eling. Eling. Wong sak desa piring kene. Nggih. Iki mbiyen yo apike durung kaya ngene iki. Saka perjuangane wong tuwa-tuwa. Sing tuwa momong sing enom ngajeni karo sing tuwa. Pintero jaman milenial ning pengalamane kalah karo sing tuwa. Nggih, leres. Kowe jane kowe lulusan sarjana ning nek karo wong tuwa ngajeni ah karo simbok kudu ngajeni ku sing nglairke totoan nyawa ya leres dalan sak pelok pelem dinggo liwat sak ndas kucing mboten sadi jenenge mboten sanget kula rak ya dadi mbayangke rasa mbayangke kok nek mulih tak ajari Pak Warjuti. Kudu ngajeni karo simbok ngladeni karo bapak ngajeni karo simbah. Nek pendak ruwah aja padha keset tilik leluwur ning kuburan. Nek kira-kira kuburane reget ya aja diresiki bareng-bareng. Wis percaya tak karo Pak Kamto mesti disuguh wis. Sinten sing nyuguh? Heh? Disuguh sinten? Ya disuguh Pak Kamto. Ngono tegese. Nggih. Iki menjaga keamanan to. Nggih. Menjaga keamanan to. Ya, berbudaya boleh tapi yang aman-aman. Res. Kerja bakti boleh yang aman-aman. Nggih. Kita beragama oke. Mergo agama kuwi kaya dene dinah. Oh. Melaku kuwi nek ora ngerti dinae, iki bakal kesandung-sandung. Oh. Ini mboten sah nyandungi kula mboten. Ya mengetok-etoke ngono kuwi. Oh, nggih. Nah, supaya nek wis percaya karo tuntunan agama kuwi ya ayo sing tenanan lahir batin. Nggih. Aja mengangger mangkat yasinan mulih nggo berkat. Wah. Yasinan kuwi nek diterangke saka 01 sampai 83 ki ngelingke sak durunge lahir nganti lahir nglakoni urip. Ya sekara kosa gadi ora rekoso ora ndi pangkat nganti ndi pangkat nganti mengkon tak ing urip. Kuwi ngelingke ngono. Tekan nomor 83 ka. Wah, ya apa lo jarani berarti ya sok yasin. Apa nek ladrang selamat? Lah niku hau ngake. Ya meng ora tau diterangke. Sebab e apa anggere ana akikah utawa lahiran diwacake surat Al-Luqman. Ah neng kono kuwi diterangke sak durunge lahir nganti lahir sesuk nek bali ning ngarsane Allah meneh kudu nindakke sing sak benere. Aja nganti mangrutu merapi ngagama, aja nganti klera-kleru cak-cakane urip ning alam donya. Kalamun sira bakal bali ana ngarsane sun titah kudu ingkang suci lahir batin. Apa tegese suci? Napa? Suci tegese? Eh? Suci. Suci kuwi
ora kecampuran ora dicampuri. Wih. Kados kula niki isih suci. Nah, kowe lak urung ketemu aku. Ya ta. Sing perlu dipanggil ana ing bengi iki. Nah, iki penting banget. Leres. Sapa wae? Nggih, karena menika sing diaturi munggah. Bapak Sukamto tasih nenggani napa diaturi tindak pepanggune. Diaturi munggah menerangke bab iki lho. Oh niki napa jan asta napa niki? Iki apa wacanen? Oh, voucher belanja. Oh, dados menika wonten voucher mangke dipun bagi-bagi utawi dicaoske dateng Bapak Ibu ingkang rawuh wonten mriki. Nggih. Wiyaga, wiyaga. Wiyaga napa sing mirsani? Iya. Tapi ya gone wis sugih kok. Ditari nang penonton. Penonton niki wonten hadiah saking Pak Kamta diparingke penonton apa wiyaga? Wiyaga apa penonton? Penonton apa sinden? Wiyaga. Sinden apa juru kunci? Wiyaga. Ingkang tamu. Nggih, menawi ngoten penaturi minggah pepanggihan. Monggo Pak Haji Sukamto, monggo. Bapak Haji Sukamto, monggo nyewu tindak pepanggungan. Seperti monggo. Nggih. Sekalian kalian Pak David? Kan Pak David. Nggih. Pak David. Nggih. Amer. Lah petuk sampean seneng. Iki engko sapa sing bejo arep entuk saweran saka Pak Amer iki. Mas Yusuf otomatis. Mas Yusuf. Weh, alhamdulillah. Menawi ngaten monggo Pak Amir diselakke le nyawer Mas Yusuf. Nggih. Badhe minggah. Mboten makke ndak nglumpati gamelan niku ora ila. Oh, ngelangkai mbak. Ngelangkai. Tapi ini kalau izin kok bapak ngelangkai. Beda rembung ini kok mbak. Beda rembung. Yeh. Jih. Ini kalau lagi kalau suwon game ini kok beliau kok. Cinta. Dokter Sukamta. Gih. Oh, Dokter Sukamta. Angeli sekolah kali ini kok Pak Profesor nih kok. Oh, jih. Bapak Profesor Siten. Belum ngibutin apal. Oh. Biar pun apal direng. Pun apal direng. Lega kancan mengenai domono bantuan. Awale nang kali baut kula. Oh, nggih nang baut. Nggih. Oh, Pak Prof Hendri. Menika gayut kalian niku wau napa? Voucher. Nggih. Ya, monggo. Ingkang badhe memberi pertanyaan kepada penonton atau siapa nanti, Bapak Dr. Haji Sukamto. Nggih. Kawula caosaken. Monggo. Monggo, Pak. Ngedemaken voucher, Pak. Monggo, Pak. Bagio, maka. Nah, niki pertanyaannya angel niki kudu nih. Weh, kulo sing iso jawab nih. Niki, kalau wau wonten kalih undang-undang sing sok disebut-sebut. Waduh. Dua undang-undang yang sering disebut. Nggih, kalau wau. Nggih. Sing pertama niku undang-undang napa wau, bapak-bapak. Nah. ITE niku ini pertanyaannya nggih. ITE kalau singkatan napa nggih? Coba sinten sing ITE Mangga. Itu singkatan dari apa? ITE. Niku. ITE. Mangga. ITE. Wah, betul nih Pak Duko nih. Pak Duko Karangasem. Iki Pak Duko. Ah, monggo Pak Duko. ITE. Idep tanpa ekor. Kula. Ji. Wah. Oh ini. Voucher nggih. Aga, nggih. Voucher, monggo. Dah voucher. Niko. Monggo Pak Dukuh. Eh. Ah. Ya, ITE. Nah, menika
pertanyaan ITE itu apa? Artinya atau singkatan dari apa? Nggih. Itep tanpa ekor. Nah. Ternyata ya. Ada sponsornya itu soalnya. Ada sponsornya. Yeah. ITE untuk Pak Duko ya. Yeah. I itu ingat, no. T ini ku tanpa sambat. E mengekori apa yang menjadi kehendak Bapak. Kedawan niku, Mbah. Kedawan. Kedawan. Ah semanten nih. Nggih, napa niku tegese napa? Tegese ITE niku napa? Kepanjang. Informasi. Informasi dan transaksi elektronik. Transaksi elektronik. Wah, elektronik. Oh, bener aku. Informasi dan transaksi niki elektronik. Soale jamane jaman digital, kabeh do nganggo HP. Nggih. Nah, niku undang-undangnya ngatur supaya jagat perhapean, jagat digital niku aman, ora dienggo ngapusi, ora dienggo gawe kerusuhan. Nggih. Nek transaksi ini sing bener bersih. Oh, mekaten niku satu pertanyaan sudah satu dijelaskan. Pertanyaan. Ya, informasi satu lagi Mbak Uut. Ya. Nah, satu lagi itu tadi undang-undang yang kedua namanya undang-undang PDP. Sinten PDP. PDP. Ah, Bu Dokter ini. P ki pesen, DP ki panjer. DP ini panjer. Nggih. Nah. Napa jawabe, Pak? Lindungan data pribadi naik mendapat 100 juta. Monggo. Kondang dukuh niki, dukuh niki. Ndiko, asmane sinten nih kan? Oh, monggo, Pak. Waduh, dukuh tulung. Dukuh sing seneng nulung rakyat, nggih. Nggih. Pak Dukuh tetulung. Ya. Berikutnya. Pak Dukuh itu ada lagi. Semengi. Ya. Masih ada tiga. Nggih. Waduh, ini satu lagi ini. Nggih. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu ini gawe ini kan kerjasama antara DPR RI dengan Kominfo. Nah, Kominfo itu kependekan dari apa? Kominfo. Kominfo. Sinten mau saya ngajeng jawab mau? Kula, Pak. Kominfo ya. Kem. Sinten, Pak? Pripun, Pak? Kementerian Informasi dan komunikasi. Nggih. Leres mboten, Prof? Nggih. Nah, monggo. Dereng leres jarene. Monggo sinten ingkang badhe mbatang menika mau sampun. Kula ngene iki. Mari kita naik panggung. Napa, Pak? Kominfo, Pak. Dan informatika. Betul. Komunikasi dan informatika. Pak sinten jenenge? Pak Untung, dalemnya putih Pak Untung. Pangrep. Kembang kerep. Oh, kerep berkembang. Ini ada voucher, ini ada sponsornya. Monggo, Pak. Ya, memang malam hari ini pas beruntung. Nggih. Broseng. Masih ada lagi? Nggih, monggo tresih ditelaske mawon. Telaske nggih, Mas Putu nggih. Amir, Pak Amir setunggal. Nggih, monggo. Oh, Pak Amir setunggal, Pak David setunggal lumayan 100 juta. Monggo, pertanyaan. Pertanyaane nopo? Pertinyi ini. Nggih. Sinten sing kersa majeng Pancasila? Monggo sinten ingkang kersa ngat. Majeng. Ya, siap. Ayo. Pancasila. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2.
kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke. Sebutkan. Ya, saya ambil sepeda. Diambil gambarnya ya, supaya menjadi pengingat. Pengingat dan selalu ingat kepada Pancasila. Terima kasih. Tasis tunggal malih nika Pak Amir, tasis tunggal malih. Pertanyaane napa, Mbah? Pertanyaane apa ya sing kira-kira angel? Tiga ikan. Panewu pundong asmane sinten? Panewu pundong asmane sinten? Maju cepat. Mang cepet. 1 2 3 iki, Mbah. Nah, ini Mbah, maju Mbah. Pun terus Mbah, langsung kelulusan hadiah. Ayo, mungkin dapat sepeda. Sinten Mbah? Tak bangun Raino. Raino apa Railo? Oh, Raino. Leres nggih. Bangun pagi atau bangun siang? Oh, nggih. Pun Mbah, dalemipun pundi? Piring. Oh, piring. Foto niko Mbah. Nah. Tepuk tangan. Blok, blok. Oh, nggih ngaten Mbah. Mangke foto Mbah. Diambil matur nuwun, matur suwun Mbah. Mugi-mugi sehat nggih. Pun Mbah. Nggih, sampun. Napa malih niki? Oh nggih, pundi? Niki ajeng nyawer napa pundi niki, Pak? Monggo, ngersake. Lelaku sampeyan nyawer kene nanti. Nggih, sampun. Kita nyawer Mas Yusuf dengan lagu yang rada wangun niku ya. Alamate cocok banget. Oke, monggo. Cocok wawan, nggih. Nggih. Alamat yang menak soleh. Nggih, monggo. Sinten niki? Oh, nggih, boleh. Bocah niki nggih. Nggih. Teng teng mriki napa teng mriku? Teng kemawon kok apa enak kok. Kamu mrono mriku. Heeh. Ayo. Nggih, alamat e anak. Alamat e anak soleh. Iya. Nggih. Ayo. Apa? Alamat e anak. Soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Thank you.
Matur sembah nuwun. Sampun nyuwun setunggaling lakon aja alamat anak soleh. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Prof. Nggih. Matur nuwun Profesor. Nggih. Semua diparingi sehat walafiat, panjang usia semuanya. Amin. Dari Pak Haji. Nggih. Monggo. Nggih. Terima kasih Pak Sukamta. Matur sembah nuwun sangat Pak Haji. Tepuk tangan kangge Pak Sukamta. Matur nuwun nggih Bapak. Terima kasih. Berkah barokah. Alhamdulillah. Ora lokak malah saya ke amin. Iki lho bejane iki wong ngene kok ngene iki. Anjir. Iya ta? Mugi-mugi barokahi sedaya mawon nggih ngene ka. Rencana rencana acara kaya ngene iki ora setahun pisan. Lajeng?
setahun ping telu. Dalange ki Yusuf. Mas Butu Yusuf Ansor. Bintang tamune sapa meneh? Simbah. Ki Warjuti. Lah. Are Mbak Uut. Jen. Nah, nggih sembah nuwun amin. Amin. Ya, ada permintaan lagi. Nggih, napa Mbak? Napa niki? Caping gunung. Caping gunung. Ndak lali. Niki mangke kula gandrung mboten penonton. Gandrung. Caping dina ora Mbak Uut. Gandrung apa ora? Sekedap nggih. Tak nuruti permintaan caping gunung nggih. Nggih. Monggo niki. Bawane riyo Mbak. Sinten sing nyuwun? Saking sinten? Menika saking Pak Lurah Sri Hardono. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah Sri Hardono. Bapak Lurah lenggahipun kangge pundi niki Pak Lurah? Matur sembah nuwun Bapak Lurah Sri Hardono. Pak Awaludin niki asmanipun. Asmanipun? Pak Awaludin. Pak Awaludin selalu mengawali dengan kebaikan hatinya. Pak Lurah, Lurah. Ngalurke arah. Oh. Rakyat-rakyat sekelurahan sing alure durung pernah sing ngalurke yo Pak Lurah. Okay. Ora mung cukup disebut Pak Lurah ngono wae, nanging kewajibane dadi ratu gustine warga sak kelurahan. Nggih, okay. Leras, anu leres. Nah. Leres ora ngono. Nggih. Ngagem bawa mboten penonton? Bawa, bawa, di cengklengke. Di cengklengke. Oh, nggih. Di delok iki. Penabuh. Sing cengkleng sinten Ki Warjuti? Lho, sapa meneh nek ora aku. Oh, nggih. Kowe siap ora tak cengkleng? Kula. Lah, siap mboten siap, lampun didhawuhi mosok ya ora siap. Angkel, tegese leku ngombe ndok bebek wolu ki ora. Ah, ren cengkleng ki nunjuk ndok bebek wolu. Cengkleng ki irama kendang ditampani balungan saron demung karo komplit karo drum. Oh, kok ndak tak kudu jamu? Ndak tak kudu jamu. Ambangane jam pafat. Aulung jamu. Jam pafat leh nunggang pit aja ngefot. Engko ndak selak kefefet. Nyuwun kopi fafat, kopi. Kopi, kopi susu. Ilang kopine gari gelas. Oh tak kira. Ya. Saking gunung dipun bawani. Bawani, bawani. Nggih. Siap. Cengkleng Ki Warjuti ya. Siap, siap. Nek sing begagah aku wae aman. Weh. Lah nek kula napa? Wah, ngono wong. Berarti kula ngeten, nek jeneng ngeten kula ngeten. Nah, nek wae nggih ngene. Aturane wong wedok sing wis umur, ki nek wae hasis. Ki mesti. Oh, budhe iki lho, gembujeng ki mesti ngono mesti praktek iki, Bu. Jenengan nek wae ngeten. Hacis. Pamriye napa ngeten iki? Nek kleru, hacis, anggo keterocoan. Nek udan nek ora ya ora. Wong ora udan kok. Ya, ya, bawa ya Mbak Uut. Nggih. Nggih. Kok ono to, Pak? Nano, nano. Kelingan dek dadi Bandung pas malik. Oh. Heeh. Saben bengi nyawa kini tang de kini tang kini tang de ko mumbul Ki Warjuti, mumbule ya isah dhuwur. Isa mumbul jenengan jebulane. Isa mumbul raketan sak gending isih melaku. Enten-enten soke kok. Ana sok beker. Ini wis garing iki soke. Ha iya. Mboten enten oline. Heh. Dijoki oli nek garing. Yo one kowe line aku. Tegese kompak oli, one kowe. Yen memajang, yen memajang diperindah, hamung karo janur kuning. Ah.
kirang ge. Kurang dhuwur, mumbule kurang dhuwur, Mbak. Del, kurang maksimal ngoten lho. Kurang dhuwur. Nggih. Dinteni sedhi lho. Lajeng teng pundi? Juk bantal. Jare kurang dhuwur. Patos anggap bantal. Jare kembang wae genti kowe lho iki engko sing jengleng. Sing jengleng kula. Nyolot, nyolot, Mbak. Kok iso dhuwur nek semono kowe. Mboten iso iki. Kula mbok sing diam mawon sing jeneng jenengan. Ampun kedhuwur ndak kaya wong lumbat kambil. Kembang wae weto. Pacitan Sarwi gatuh nek gatuh. Lah kula mriku kok sampean mriku. Jenenge ora kompak. Nek sing tiba aku mau ora muni nek kowe muni. Napa nggih to? Heeh. Duntak tungtung. Ning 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 duntak kuntung. Aku wis ora iso muni age jembaren. Napa ne? Panggunge. Muni kok. Iya, terus klothok ngoten niku, Pak. Klothok, klothok. Saiki wis ora ana wethok. Klotok. Terus ke Mbak Uut. Duki pedi? Le duki piring kan duki endi? Patas. Patas udan. Panas udan. Wow. Panas. Panas no panas. Fa. Panas. Fan. Panas. Panas. Caping gunung. Buta nek kemul sarung. Caping gunung. Hei. Apa Pak Marjuti ya? Reok. Hei. Pasar turi ngapa tuku gethuk rasane legi pagi petro Uut pripun bengi saiki aku mulai aduh ya kene setengah mati wah
apa iki tenan apa meng etok-etokan? Ayo tenan kok nggih. Tahu goreng. Tahu goreng napa tahu? Tahu goreng. Neng dina minggu desa piring terus maju. Amin, desa piring terus maju. Surup Suryo isih sehat. Amin. Afiat. Muga Pak Lurah sak wargane pinaringan pengayoman marang Gusti sing Maha Kuwasa. Amin ya rabbal alamin. Eling karo wong tuwa, eling karo agama. Teruske perjuangan saping gunung. Nadyan wadon sarata. Rumah lebar
Senggaan. Senggaan apa Pak? Wiro Suworo makhluk dunia lain. Alam sebelah. Ya. Kalau tadi kelingan seng neng omah niko ingon-ingone kula ya sok ngono kuwi suarane. Amun ingon-ingon kok sing dingetke aku. Lah suarane lho tadi kan. Ora Mbak, lah ingon-ingone jenengan apa? Ya? Ingon-ingone apa? Jenenge Meli. Oh ora kuwi kewan apa? Meli. Meli. Oh Meli. Mel ki pelet, li ki. Li napa? Kali. Oh. Diri wangi kungkum ning kali ben iso melet Mbak Uut. Ajen. Dilanjut. Enggak. Sakar bisa nyapa. Pun caping gunung okay. Komplit sak bawanipun. Dilanjut. Monggo enten tamu dutan apa meneh Mbak Uut? Prahmen. Prahmen. Waduh, prahmen napa okay. Niki? Prahmen napa penonton? Minak sida. Gandrung cempluk gendra. Oh nggih. Cempluk gendra setuju? Oh ya Ki Warjudi ki pemain ketoprak dadi ya nek ra prahmen ki dereng marem komplit ing para sedulur-sedulur para penonton menika maremipun menawi kula gandrung nggih senajan ming etok-etok aning kaya tenan mboten napa kaya neng ning panggung ki etok-etok nek bubar main ya tenan neng jenengan ki paling cocok nek meranke dadi wong elek nika lho pas banget lho tegese elek sifate ini kalau saya ngomong jahat-jahat nih kalau kalo tahu jadek ke wong ngampe kalo terima balik ke manjer oh di jadek ke wong ngampe kok malah di jadek ke wong ngampe siaran radio kalo gelem mengurang di delok raine ini di delok nenek panggung jadek ke rol alus terima mulih kalo aku lo tinggal bis dandan ngatain ke anggere ngilo malah semahput jadi ini mboten sah dicorai ngoten iku jenengan
mboten sah ditambahi corekan ngoten niku, rasah dielek-elek. Pasuryane niku mboten sah dielek-elek. Oh. Soale pun Apa-apa krek ya meng dalane. Oh, nggih. Nggih, Ki Warjudi monggo. Nggih, niki nganggo kentrongan mboten? Monggo, iki kula mbeta. Kentrongane. Sing gadah kentrongan. Wis ngono perno loro lho. Oh, nggih, pripun? Kentrongan sing RRI Lawas ana, RRI Anyar ana. Oh. Lawas apa? Nek sing lawas ki suarane gedhe. Sing lawas gede. Turuk, turuk, turuk. Gak aku apa kui mau lo kentongan suarane. Anyar ki laras limo turuk. Turuk, turuk. Turuk. Lah niku mau mboten ngoten niku jenengan. Pripun? Ora krorok-krorok. Gaman ira ke yo ana. Terus sakit. Duwe kok ora. Terus pripun nek sing kentongan cilik? Turuk, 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 turuk. Cempluk bersih. Karo ning ndi wong kae? Lho, cempluk Warsia candamu. Cempluk Warsi ya. Arep nendi yu kowe, eh? Arep ning pasar. Lah kowe iki ngopo kok uyak-uyak? Aku iki. Kowe tak enteni kit bar subuh wae. Dinteni nang endi? Eh? Dinteni nang endi? Nang pojokan piring kono. Lah aku ra liwat kono kok. Aku moro agek sembahyang. Wah, gentro sembahyang. Alhamdulillah. Tenan kowe bareng moro kowe mak glibet ki urung rampung ki langsung ngatakiat. Selak, ya kuwi ora bener. Selak tak rampung kowe gek ndang asalam ngono terus nututi kowe iki mau. Lah ngapa nututi aku arep ngancani nang pasar apa piye? Nang pasar ngapa to yo? Lho ya ya blonjo jajan nang pasar kok ya. Oh, pasar ngendi yo? Bendo. Pas Pundong. Pasar Pundong. Pasar Pundong. Konek kowe neng tengah pasar disegat sedulur kulanang. Sopo? Kang Demang Sarno. Gue. Ya ora apa-apa wong dicegat gurarep dikancani kok. Timbangane tak cegat nek dicegat. Nek Kang Demang Sarno ngancani kowe iki ya ora mengkur ngancani le blonjo. Nah terus ngancani ngopo? Ngancani sak metenge. Eh. Piye? Kowe iki ngopo to kok merbok kaya ngonoan iki? Konoan ki apa to? Lah kuwi mau nganggo sak metenge sak metenge. Aku rung weruh rupane yo. Yo. Ngopo? Kowe iki krasa ora to tak senengi iki ya. Krasa atimu tak senengi. Gentok iki dalan karo cemplawuk, eh. Cemplok kok cemplawuk. Nek omong iki lho. Piye? Gelem ora? Tak pek bojo gelem. Kepiye? Kowe tak pek bojo. Heh? Tak pek bojo? Kowe wedok, aku lanang. Apa wis edan kowe? Heh? Edan piye ta? Gentho anak warok suruh bangsat, ora edan yu, aku kedanan kowe. Turu tono yu, heh. Kosek-kosek. Nek bapakmu karo bapakku ki rak sedulur. Tegese aku karo kowe iki kakang adi kok terus kondo tresno-tresno. Kakang adi iki Mbak Yu Adi, Mbak Yu Adi. Ning rak akon-akon ta ora tunggal bapa biyung ta yo. Ning rak ya tetep wae nek awake dhewe iki pernah sedulur. Dadi ora kena kok cinta-cinta. Karo pernah Mbak Yune ora kena. Ora kena. Bapakku kare karo mbok cilik iso ki yo. Tenan kuwi nang wetan kandang wedhus ketak iki. Wah, lah kowe iki cenanangan kaya. Nah, sing salah ki dudu aku ning kowe yo. Kok sing dadi salah, aku sing salah? Dudu gentho ning sing salah cemplawuk. Eh, aja bengok-bengok. Karo Mbak Yune iki sing sopan. Ora entuk seru-seru. Ora usah seru-seru. Piye nek keseron yo? Lirih wae. Oh, lirih wae. Iya. Sut. Maksud ki apa? Iya. Lirih. Jeneng aslimu ki nek aku ngundang Ut. Ut. Apa sing manggilane muni mak tuk
barang iki apa kuwi? Cetho nek kowe isih perawan yu. Gelemo, kowe dadi bojone Gendro. Kowe iki gelem mboten, Pak? Mosok cemplok duwe bojo kaya ngene. Gelem apa ora cemplok? Ora. Cemploke gelem napa mboten? Mboten. Cemploke gelem apa ora? Ora. Kae kancamu kabeh. Gelem ya yo. Aja ngono kuwi to. Kuning kuning. Monggo. Hop hop sak durunge tok lanjutke sak durunge tok tembangke. Ya. Hadine wong. Kowe mau adus ora to? Kuning. Kuning irong ngesor kepu rada malah siksikan nih lho wong kuning adine dhewe Gendro aja neko-neko Gendro lalik dong doang hayu Oh gak ini siksikan ngono apa ya nek wong wedok gendeng wasare yo neng pangkon mami duwormu manuk kudowo dowo apa ora percaya ora percaya ayo yu neng buri dilo yu apa? Tak dudui kanjeng kiai manuk apa kok manuk dawa manuk kira enek sing dawa tak dudui kanjeng kiai tero mojo yu abang netrani fuhun ojo nyucawo to pancucuan Ah, wes. Ah. Ora to. Wong kuning. Ketoke wedi bol bocahke wis pengalaman. Dubeng-ubeng lah pabrik niku kowe. Karep ben gelis. Nendro. Oh, gelem yo yo. Kowe ngadene Gendro yo yo cemplo, Bu. Gendro, nek jenenge Mbak Yu adik kuwi ora kena dadi bebojoan. Kowe ngerti? Kok nek nganti dadi bojone iki anak-anake iki lho. Piye? Dadi sok-sok ra nek ndase ngono kae. Ya, tak saya. Oh, nek ora ana ndase gelo ya Yu. Duwe anak ora ana ndase gelo ya Yu. Sedulur ki ora etok dadi bojo. Gulu to ana matane. Rupane piye? Gelem ya Yu? Ora gelem. Sedih lo wae. Ora gelem. Kaya wong goreng tempe ben ora gosel Yu. Napa? Celup dintas. Rumangsane kok terus kok padake wong goreng tempe. Ora. Bojo ngilani to. Kuat raga ne ing wang. Manut yo yo ngladeni Gendro. Karo aku ya yo cempo. Aku ketanan karo kowe. Nek kowe gelem dadi bojoku, leren niku dadi wong ala. Aku arep mertobat yo. Alah, mulut lelaki tidak bisa dipercaya. Kowe muni ngono kuwi rak tekne gore pengen ngerayu to, pengen entuk to. So nek aku gelem rak ya mesti kowe bali meneh dadi dadi Gendro. Yo.
nek kowe ora gelem ki apa sebabe sing nyebabke kowe ora seneng karo aku? Apa yo? Kowe iki nek duwe bojo ki apa iso tanggung jawab? Wong gaweanmu iki lho. Duwe gawean apa? Aku tanggung jawab yo. Gaweanku pokok maling. Lah, kuwi. Gawean kok maling. Desa kuwi ora ana maling yo. Wong rondo ora do mangkat. Ngerti ora? Ora. Ora kene. Wong njaluk omah apik tak gaweke yo, tak colongke. Lho. Pengen kalung sing gedhe aja samar. Tak tukoke. Colongke. Halah. Colongke. Colong meneh. Eh. Piye? Ora gelem. Ora gelem wong lanang ki kudu tanggung jawab ngopeni bojo ki ya golek rezeki sing halal kok terus arep tak colongke ya aku mono. Kuwi nek wong aku nek dinafkahi dengan uang haram ya wegah. Yo. Apa? Ora usah mikir haram karo halal. Ora ono artine apa-apa. Ya ono kok. Kaya aku sing karo kowe. Aku iso nuruti kowe. Sing baku wong lanang iso nuruti karepe wong wadon. Mbok kuwi dhuwit leku ngapusi leku nyolong. Perkara swarga neraka kuwi dudu urusanmu yo. Ora gento, ora. Nek kabeh do ning neraka wis digaweke swarga ana sing nggone. Nek neraka ora ana sing nggone, masake sing gaweke yo. Terus ngono lho. Heh, wong ki nek iso ya. Coba rasakno nek wong tuwa iso gawe omah, anak ora gelem nganggoni. Apa ora lara artine wong tuwa? Coba ana neraka kabeh do kepengin mlebu neraka. Njur. Piye? Piye piye? Kabeh kuwi do ning neraka apa ning swarga? Wong ki ya pengen mlebu ning swarga kok ning neraka piye to? Nek kandhane simbah suwarga kuwi nggone katentreman, nggone wong waras, nggone wong rukun. Wong kecukupan, keturutan, ora tau suloyo. Iya. Ning nek mung suloyo. Suloyo lan suloyo. Ora rukun karo tangga, ora rukun karo sedulur, nganti rebutan tanah warisan. Kuwi dalane neraka. Nek ora ngerti, ora ngerti dalane tak tutuhi. Ayo bareng maling karo aku. Kowe ya ora sudi. Hamulat wawaking jojo. Gemeng demok sampur putih moyo. Wah, kemerayah rasane. Saran duning batanku gemeter kabeh yo. Gemeter tek ning apa? Gemeter tek ning apa? Mergo aku ndemok lendangmu, ambune wangi. Wong kedanan kok aja meneh kok ndemok awake ndemok lendange gemeter yo. Malah meteni. Doni masa aduh ho ya dana nganti koyong ini gila yuk tresno kuwi ora gur menangi lanang karo wadon lho apake dhewe iki kandhane ora entuk ya ora entuk dadi bojone tak goleke piyayi kene wae wong kene wae gelem sing penting aja aku ana wonten mboten Bu mriki sing
single. Rondo-rondo enten mboten? Rondo. Rondo umur 80 tahun mboten napa-napa. Oh, enek. Heh. Rondo umur 80 tahun. 80. Heeh. Ora apa-apa yu hidup-hidup ngalap berkah ngono. Ngalap berkah. Ha yo wis, kuwi wae ya. Kok iki ana tetembungan bebasan. Piye? Disuruh ngluntung didudut ora katut ngono. Hmm. Gelem ta? Heh. Gelem tak golekke bojo wong kene. Ning ana tenan. Ana. Sugih ora. Sing penting aja aku, ya. Sing penting aja kowe. Iya. Yu. Ngopo? Sumpah ngatiku iki wis. Wis mbuktekake. Wis janji, sumpah. Gentone ora rabi nduk cempluk Warsiah. Terima golek liyane. Lah ya golek liyane wong ya aku wegah kok. Golek liyane. Aku gelem golek liyane. Ning nek kowe wis iso mbatang pring wulung dilincipi. Apa kuwi? Nadyan wurung wis ngicipi. Wah. Sarawa pantas yen bu so Oh senengane maksa-maksa kaya ngono wae ya kan cinta-cinta saka ngendi lho. Aduh kebul-kebul pokoknya. Apa nih? Tak si kebul mak brut. Ancane tak sengaja. Eh mau ketoprak kok tak sengaja. Mangan opo kowe mau yo eh. Eh wis iki. Pakanane wis ya gendra. Eh? Wis. Sampun. Cukup semene anggon kundung akeh marang kowe. Lan kabeh wae. Nanging mung siji. Panjalukku, kowe gelem ngladeni gentro apa? Ora gelem. Ora gelem? Kono sawah, kono gunung, kono jurang. Be mlayu tak oyak. Candak tanganmu, si kebangkekmu pepetke galengan sud. Ora sudi gentro. Aku ora sudi. Ye! Yeah. Arep melayu kowe. Cemplo. Cemplo Warsiah. Cemplo. Cemplo. Nggih. Matur nuwun prahmene wae. Oh, alah ngono kuwi. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbah Warjudi. Matur nuwun nggih Ki Warjudi. Niki tak neruske lakon riyen lakone isih dawa banget. Udah keketok-ketok ndak ora prayoga matur nuwun ya. Mas Putu Yusuf Hansor. Wonten dawuh, Mbah. Yen aku karo Mbahmu wedok Uut. Nggih. Nek ana klera-kleriku njaluk ngapura ya Mas Putu. Nggih, semanten ugi kula Mbah sedaya lepat kelatu yang ngatur dalu niki nyuwun pangapunten. Panjenengan tak dongake supaya dadi dalang sing laris. Amin. Awet nganti sak tutuke ya. Amin matur sembah nuwun. Tutuk anggenmu ngayomi kanca-kanca kabeh. Amin. Apa mau yen wis kersaning Allah bakal dumadi. Nggih, amin, Mbah. Nggih, aku njaluk pamit karo Mbak Uut. Nggih. Ngodinungo ya Mas Putu. Nggih, nderekaken sedulur, mugi laris, sehat selalu. Laris. Nggih, matur sembah nuwun. Selamat ing donya akhirat. Matur sembah nuwun. Ya, ayo terus nggih, ayo. Kirim Fatihah sing kanggo para pebunden dalang. Iya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sunan Nugroho wae laruhi para pundhen langsana swantara Al-Fatihah.
ayo dereke ayo. Ayo dereke kae kok wirata wis geger kae ana tontonan apa? Ayo tak dereke. Muga sing tupa kang kemelun. Weneng ganti asang apake. Kawangku sakong jajan pung nanging sanget tangi kipi sang resi kaneka buta kangen jlok sangking wihati pung kang lagi mancing wonten telenging sendang bandengan nalika semanten Sang Raden Rajamala kekitrang kekitrang kaya mriwis nusung banyu